Iki anakku iki ngopo kok nangis kaya ngene iki to, Pak? Bu. Ibu. Apa? Apa? Bu apa? Ibu. Kok iki dadi wong lanang iki aja kaya ngono to, Le. Sing jenenge wong lanang iki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan bae. Aku kok
Unduk linduk ana dawuh apa Pak? Syukur alhamdulillah lah syukurillah. Kowe lan aku sange linduk saka Rembang Jawa Tengah kasembadan sowan ana ngarsane para warga ageng ing Desa Tranjang Kecamatan Siman Kabupaten Ponorogo Jawa Timur. Iya. Munjuke rasa syukur ya Pak. Iso sowan rene. Iki ujug kabule apa? Ujug kabule para warga ageng ing Desa Tranjang kene ngadani adicara halal bihalal iki nyatane ya isih sasi Syawal. Oh, isih suasana bodho. Hari raya. Iya. Kula aneh ora mokal kabeh para warga ageng sak Desa Tranjang padha nglumpuk dadi siji ngadani tasyakuran nunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah Taala. Dene kabeh warga ageng Tranjang iso silaturahmi saling maafkan. Uga matur nuwun panjenengan kadang-kadang PPAP iki apa? Paguyuban pedagang ayam potong nang makan ana Jakarta. Pembinane Bapak Haji Sakir, penasihate Bapak Jaryanto. Iya. Ora lali matur nuwun dhumateng panjenenganipun Mbah Hinggi, Mbah Kades, Mbah Lurah. Sembah nuwun Bapak Suyatno, dalah sedaya prakatipun, sedaya RT RW lan sedaya warga masyarakat ageng Desa Tranjang mriki. Melu ndedonga melu memuji ya, Nduk. Muga-muga sak pungkuri awake dhewe saka kene kabeh para warga ageng Tranjang becik sing mapan ana Desa Tranjang kene, becik sing do merantau ning Pulau Gadung Jakarta kono padha manggih karayot slamet wilujeng bagas waras. Gampang gone golek sandang pangan kinayungan dening Gusti Allah Taala. Amin Allahumma amin. Ketok le guyub ketok le rukun. Warga Tranjang ini becik sing lenggah ana kene apa dene kang lenggah ana perantauan Jakarta Pulau Gadung kono. Ngono ya, Pak. Etos kerja yang tinggi mapan ana Jakarta kono ya kuwi pedagang ayam potong. Pedagang ayam potong sukses kok arep meguru arep ngaji perkara ayam potong yang Tranjang ini. Iya. Muga-muga kabeh para kadang-kadang pedagang ayam potong yang mapan ana Pulau Gadung lan sekitare Jakarta kuno padha manggih kawilujengan manggih kabagas warasan gampang golek-golek sandang pangan tinayungan dening Allah Taala. Amin Allahumma amin. Melu bunga niki papan Dowero ana lapangan jembar sing rawuh dasare pirang-pirang yen Ponorogo mesti ngene. Pendak-pendak ana wayang sing rawuh luar biasa. Matur nuwun sedaya para kadang-kadang kepala desa ingkang sampun pareng rawuh. Matur nuwun Camat Pak Kapolsek Pak Dan Ramil. Sore mau penjemput Bapak Bupati wis paring dawuh ya no. Iya sembah nuwun kabeh padha nyengkuyung lekase warga Desa Tranjang. Amin. Gawake gamelan komplit saka omah no. Saka Rembang. Gamelan wayang son iki panitia nyepake panggung sing Bowero. Jembar. Presiden ana pira? Ji 24 6 8 bintang tamune bertebaran malam hari ini. Ana sapa wae? Ana Mbak Elisa saka Ngayu Jakarta, uga ana Mas Jo Pitik lan Jo Gluthuk. Oh iya. Presidene ana sing cilik, ana sing gedhi, ana sing kuru, ana sing lemu. Iya. Bapakane beda-beda. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iya. Tak kira tak kampleng ora, tak sayang. Pinggir dhewe iki, iki Mbak Melani saka Rembang. Terus jejere Mbak Lilang saka Rembang. Jejere Mbak Indri saking Tuban. Mbak Ida Lala saking Solo, Mbak Yosi saking Blitar, Mbak Imah Rembang, Mbak Emi Blora. Pinggir dhewe enak. Cewek gaul Ponorogo. Sapa Mbak Utari. Suwe ora ketemu. Sapoke dadi pegawai bank angel cekol-cekol.
Mula utawi tak jak bengi lak nduk kanca-kanca cakrane ora arep do utang. Muga-muga kabeh sing padha rawuh, kabeh sing padha mirsani bumi iki pinaringan slamet wilujeng kalih sing beda ora mlawangan sawiji apa kabeh nemu berkah ya no. Amin amin amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Muga-muga wayangan bengi berkah. Sembah nuwun para kadang-kadang padha mlumpuk kabeh, becik kadang-kadang kepala desa, kanca-kanca seniman-senimati padha mlumpuk padha rawuh sembah nuwun. Nah, manjake bintang tamune sadurunge Mbak Elisa iki Duwojo sih. Ya Duwojo. Mas Jo Kritik karo Jo Krupuk nek munggah panggung. Lah ya kaya apa coba diiringi perahu layar ngene Mas Jo ngene.
Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Jan. Nyenengke betul kaya wong Tranjang, Pak. Nggih, nggih. Saestu. Penonton sing rawuh tumplek blek nebak mangan. Ponorogo niku anggere wayang ramene ngeten iki. Luar biasa. Jenengan mboten percaya ta sebabe napa? Sebabe napa penontonnya rame kaya ngene? Ora bayar kok. Sepi. Jajal alun-alun kae kon terus ora sepi-sepi. Mangsane. Mulai alhamdulillah macane. Yulimbo kunjuk atur dumateng sedaya piyayah kula ing Tranjang. Boten ngirami raos hormat kula. Suba sitalan sopan santun adat ketimuran ingkang sampun dipun papanaken. Mliginipun kathah kyai-kyai sepuh ingkang lenggah dalu menika. Nggih, kepala wonten dari jajaran Mustika Lenggah dan juga yang lebih spesial lagi keeratan dan keguyup rukunan dari warga masyarakat Ponorogo khususnya di Tranjang yang bekerja di Jakarta Tranjang yang bekerja di Jakarta ini ada satu sinergi dengan masyarakat tanah kelahiran. Lo tepuk tangan buat masyarakat Tranjang dari PPAP kompak paguyuban pedagang ayam potong. Lo iki awake dhewe kok rasa samar. Lah pripun? Wis mulai ambune telek kok lho. Kok iso bakal pitik iki ya kudu sabar ngono. Lah kae pitike. Kok pitik pripun niki malah nuwun sewu. Dipun pesen kalian para penggede ingkang sampun sukses wonten Jakarta. Nggih. Nggih, rencana mangke ayam dipun telas ingkang dipun potong nggih niki. Ya jodak siyo. Lah ora dasyat to, Mas. Wong teko ya bareng. Heeh. Ha munggah terus engkel-engkelan iki lho. Engkel-engkelan iki. Lah kudune lak ya bareng to. Heeh. Tekone bareng, mulihe bareng, munggahe ya bareng, mudune ya bareng. Ya kudune kluthuk ditakoni sebabe apa kok wegah bareng karo mliti. Jak foto karo ibu-ibu ya. Ibu PKK lho. Ibu-ibu sing ning mburi lho panitia. Nggih. Jak foto. Lho, lah terus Yo. lah yo profesional Lho kerja. yo jak foto ya aku tak kene foto. Iya. Tapi piye teh wong jenenge ya iki sebagai seniman to Mas Sigit. Iya. Dan mboten kepanggih dan mboten silaturahmi kalih warga masyarakat Tranjang menika. Yo sak gadu-gadune yo ngetut ngapa sing dadi kepinginane warga masyarakat Tranjang. Oh iya ditresnani. Iya. Ayo iki yo. Ya semoga-moga wae dalam rangka peresmian sekolah menika Singapura. Contohnya ini kok sok peresmian sekolah ini lah wong iki acarane iki syukuran Halal bihalal PPAP itu peresmian sekolah gitu. waduh lah iki bleset mulai Pak mulai kowe iki aja kakek duduk Budok mangan urung duduk. lah wong iki nek dijak omongan gatekke kok acaranya itu kita itu halal bihalal nyambung silaturahmi Aku maune haram kok tetep dihalalke bener. ora kok perkara haram terus dikalalke mboten tipe to Mas Sigit. Mula kowe nek ngajak kluthuk iku kudu dikandani sing cetha. Pak, mboten saged kok nek ngandani niki mboten saged. Wis sebabe. Ha wong niki ketoke dulur ning ora akur Pak. Lah wong teko omah kula iki nyangoni anak kula ya ora adil. Kok iso radil? Bodoh iki lak kudune nggih nyenengke bocah cilik. Lak mesti sing diteni sangu. Bener. Lah kula nyangoni anake niki lho. Nun sewu. Nyangoni anake niki 100.000. 100. Lah kok anak kula iki disangoni 50 cobi. Iki jenenge ora bener ora Aku adil. padha dulur lho, banyak ponane jadi bedak-bedakke. Kok ora bener pripun? Lah nek anakmu disangoni 100 kowe nyangoni anak kritik ya 100. Nah. Ora 50. Lho 50 wis tambel. Kok tambel piye? Lah anakku piro? Sinten? Anakku. Anake sampean kali. Mbok sangoni 100-an berarti lek loro piro? 200. Anakku 5, aku nyeketan ora 50, tambel 50 aku Mas. Kok kowe ngomong ora padha iki masalah aku tambel masalah. Kowe perhitunganmu koyo bakul pitik to kowe. Lah kowe mitekno ngelokne aku bos. Loh, ijone lah yo dipadake. Tak padane ya bosak aku. Lah tak padane lagi 500 sawen prei njeleput aku. Lho berarti iki sedekah ora iso nyuntuk Kyai Tranjang. Ora iso. Kyai niki mboten wonten kok pitungan apa mboten wonten kok. Wong iki nek diake sedekah iki bakale ora lokak ning saya kebak. Ora apa sansaya bakoh kuwi lho. Dadi wong kuwi besar pasak daripada kiyang gitu Mas. Dadi aja sok sampean
ki menggegem tangan. Dicontoh to Kyai sakmene mbane delok nek sedekah nyenengke masyarakat kaya ngene iki lho. Nyenengne piye wae arep nyenengne wong kok keluargaku dhewe ra seneng kok nyenengne wong. Bukan harus membahagiakan keluarga yang diutamakan, nanging nek kok iso berbagi kebahagiaan itu penting. Keluargaku dhewe ngenes to bagiane wong kok jenenge. Piye ya nek dijamu. Kok keluargaku susah kok nyenengne wong. Ya yang penting ki internal dulu baru eksternal. Ngerti internal eksternal barang. Ini bakul cocok apa bos? Loh, nek ora-orane nuwun sewu Mas. Napa? Pekerja dari Ponorogo sing ya apa? Kowe dudune bojomu. Loh, nah iya to. Lek pegawai Pemkab. Loh, kok piye ta iki? Pemerintah kabupaten. Dinas pariwisata. Iya to. Terus saiki anakmu dadi pegawai Pemda. Anakmu ngerti pemain Dedak Merak. Pemda sing katane Pemain Dedak Merak. Pemda iki pemerintah daerah. Kowe mbok ora anu banget to. Nun sewu Mas. Wong piyayi sak menten kathahipun lengganen nujutke apa ora ngerti to. Dulu wayang, mosok kaya tanggungan. Iki piye to dijalmo kok iso ndresek iki. Tapi lah ya bener to omongan. Iya ning karepe iki lak nglumpuk. Lah ya ngopo? Terus teko. Lah ya teko. Lah butuhe apa? Delok wayang iki kopoli jane iki. Mosok ini poli. Maksudnya ki acarane lak ngerti to Mas. Mas. Nek wis teko kuwi kudune ngopo? Ya delok. Mosok teko bulung-bulung. Delok ki lak karo ndonga. Bukan sapa? Jane dongane mbokmu bendang mati. Mbok ki yo mbokmu lho. kita kok lali karo dulure saiki. Kita kok lali karo sapa-sapa. Nek wis lenggah ngene iki. Ya omong maksud. Iki sayang. Lumpiang pedhi. Bleset. Wong iki lah halal bihalal to. Wis ngerti wujude. Sithik wae. Wong kuwi nek wis gelem nyambung silaturahmi ora medhote paseduluran, kuwi insyaallah padha karo nglumpukake balung sing wis pisah. Ngono lho. Dadi nek wis pura ngapura ana ing dinane sawal iki kuwi wis pas. Ngono lho. Dadi kaya sampe ngene iki aja berharap sing kepiye-kepiye. Nek wis ngerti masyarakat sing kaya ngene iki seneng, kudune sampean ya seneng. Seneng lah, pokoke seneng. Nah, senengmu kuwi diungkapke. Ya, seneng tanggap kok. Lho. Iki kok anu Mas, penjelasan kamu Mas. Nek arek kula jan desa terus ya. Ngene lho, tuk jomu tuk. Dalu Pak Sidi. Dadi beniki kabeh wong warga ing desa Tranjang kene. Dong lumpuk bebarengan. Ngadani halal bihalal saling maafkan. Ngeraketke kekadangan ben guyub rukun ben desane padha maju. Nah, nadan ana to sing sak perangan padha merantau Jakarta Pulo Gadung ning gandeng tanah kelahiran iki ning ngadani halal bihalal, maka beliau-beliau yang ada di Jakarta uga tetep kundur silaturahmi saling memaafkan. yang dijelaskan kan wis detail kaya ngono kuwi to. Dadi senajan to golek pangupap jiwa ning nggon manca, tegese luar daerah, kuwi yen wis sukses ya ora lali karo tanah kelairane ngono lho. Dadi kaya sampean barang kuwi nek pomoko omah tekamu rene kuwi nggawa apa, mulihmu ninggal apa. Ninggali apa ngene iki golek apa? Kok ninggali apa? Jadi gendeng wis iki. Kape malam hari ini jok nutup jok nitik ini kamu itu sebagai bintang tamu. Lagi, Kowe iki tugasmu beniki. Piye carane supaya panggung iki iso urut, dibuang. urut rame. Ayo dibuang sak ibete rame kok sing butuh akeh iki. Kowe tak jotos lho. Tak tone ndasmu. Wong sing lenggah iki Bapak Lurah, Bapak Dande, Bapak Kapolsek. Iki Pak, makasih Pak. Sesuai dengan bahasa itu secara mengedukasikan bagaimana Pak Kapolsek. Pak Polsek, Pak Kapolsek Siman. Pak Kapolsek Siman ini sudah terpercaya dan sudah terbukti bahwasanya kinerja menjadi institusi Polri sudah bisa mengayomi dan melindungi masyarakat Pak. Kalau titip anak kula nggih Pak Kapolsek nggih. Titip anakmu ki apa mbok? Loh, Apa tam-tam apa? Lho kan aku jadi polisi lho. Apa iya? Oh iya lho Bos. Dinas bisa. Polisi tidur iki sampai bulan iki wis tak gogo. Ngene kok kan ra entuk dosa meneh piye jajal. Lho ya jalan sepuro nang ngomong bulane apik. Ora kok kudu jae dosa terus.
nek wis lebur dosa mulane riyaya. Nah, kuwi pura ngapura. Delok ento kabeh panitia. Iki kabeh digelar sarwa apik lan iso nata, panggung ditata son diunekno, panitia do siap siaga, dalan ditata. Lho kene ora nggawa apa-apa, terus dongamu apa? Sing tak pikir engko bengi bayaran piro. Nah, ini lah materi lagi toh ini. Mergo bengi ndereke Kidalang Sigit Ariyanto. Lah kene kok ora iso jaga. Lho, mergo sotone lho ditokno. Wah kok sing kemalan panganan iki lho. Mula sarune ning donga gitu Kita Pak. wis pokoke kula ndedonga mugi-mugi sedaya warga Mekat Trajan ing dalem menika ingkang sepindah kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Pindah ke ndi? Pindah ning kene omahe kekik mau mereka terus iki dadi tegese niku sepisan kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Mbok menawa nggih kula nyambut gawe wiwit taun kepongker nganti sak menika nyambut wonten kalageng atau nyundi sambel rasane. Lah mula iki mripat kuwi gunane nggo nyawang. Irung nggo napas, kuping nggo ngrungokke, lambung diomong, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake, njur ilat kanggo pangucap lan ngrasake. Lah iki digo apa? Lah kene silik ngono. Lah iki ora sah sembrono. Dadi pun sewu ki nggon Pak Iki. Kaleh. Sowe lah ngomong lah Mas. Pak Iki. Apa? Lagi ngomong apa lagi? Lah ngomong apa? Ngeten. Tadi wis pas lan terwaca Trajan menika sedaya lah ya Trajan. Tranjan. Diwaca. Tulisan sak menit gedine iki diwaca. Oh ya. Nah. Wis tak Iso maca ora? Saged, Pak. Macane piye? Macane oh. Kok macane ha. Macane Tegese iki kae iki lho. Trajan menika saka tembung TRANJANG. T menika tetek lan terwaca dadi sudah terbukti bahwasanya warga Mekat Trajan menika menjadi warga Mekat yang terpercaya. Alhamdulillah. Yo ngene iki sing tandhen yo ngene iki lho. Yo ngene iki. Tampil wis apik. Apa penonton sak meneh aku ora gumun. Sing tak guni penonton telu iki. Endi Mas? Sing jero betek kayak numpak truk lho. Kayak tukang godhog banyu e. Kepe saiki R. R menika saka tembung rasa siji lan sijine ora bedak-bedakne. Endi wong sugih, endi wong larang, endi pejabat, endi masyarakat. Semua simbiosis mutualisme selalu menguntungkan. Loh, sugih ora malih, Penak ora ndangak, sugih bodoh. ora pamit dodok ki wong Trajan kene. Duduk sama rendah, Berdiri sama tinggi, berbineka, tunggal ika, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang selalu ditanamkan pada kita. Membela yang benar. Membela yang benar kok. Saya kira lagi bayar kira dibela bocor kayak gitu. Lho kuwi kaya nggonmu wae. Ini tuh Pak. A. Mereka amanah yang diemban sebagai warga Mekat Trajan, apapun bentuk profesinya itu akan selalu dilaksanakan dengan baik dan benar. Amin amin amin. Nggih. M. M itu nantinya kelak Trajan ini menjadi desa barometer percontohan seluruh Kabupaten Ponorogo dan seluruh Jawa Timur. Alhamdulillah. Oh, bos. Z. Z menikah. Apa ini Z itu Pak? O. J. Kita sama dia. Kayak ini. J ini saka tembung J. Saka tembung. Kalau tak mikir Pak, iya. J menika saka tembung J. Jejering dadi menungso kudu bekti karo wong tuwa lan bekti marang sing kuwasa ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat Ya hablum minanas ya hablum minallah ora untuk pedhot iki. Aku lagi beniki lho posisiku diganti. Iya to, Bos. Bocah kaya cok bakar ya. Cok bakal tapi yang digo selamatan digo murah tapi wong sak ngombane yo aku yo cok bakal. Nyameke desa. Nyamke desa nyamke warga. Lho. Dimen teko. Selanjutnya huruf A yang kedua. Menika aki alhamdulillah wujudke syukur marang Gusti kang urip dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala nyambut gawe Jakarta wis sukses ora lali karo warga Makate ora lali karo tangga teparune yo terbukti iki nyenengne wong sak meneh. Lho. Omongane kok Nyenengne iki ora nyenengne salamate lho, nyenengne salah rasa ki yo penting. Batin ki yo guna. Kalbiah ki yo gurani. N ki nrimo ing pandung. Wong kene iki nrimo ing pandung. Sing dene nrimo ki wong sing bersyukur. Iso dene bersyukur. Wong sugih urung mesti yen cukup, nek yen wong cukup ki mesti sugih.
Ki rumakno iki. Iya. Wong seneng ki urung mesti tenang, iki wong tenang mesti seneng ki wong ranjang. Kulo edan. Wong sugih kuwi urung mesti cukup. Mergo wong sugih ki sing dalam, wong sing sugih sak dhuwure ki mesti pengen sugih, ngluwi-ngluwi tangga teparone. Nyatane sing wis sugih-sugih Sing ora sugih, ki sing daya wong sugih. nanti bensinnya dioplos. Nek wong cukup, kuwi cukup karo barang ibarate mangan jelantah karo grip. Sego diul, ya cukup iki rasane seneng, rasane nikmat, pinaran saka Gusti kamu berduadi Gusti Subhanahu wa taala. Kuwi panganane sapa? Ki pangananku, Mas. Oh iya. Kuwi berarti cukup yang sugih. Ngoten, Bos. Terakhir G. G iki gagasan. Ide Gagasan iki mlebune gegayuhan. Wong nek wis gagas insyaallah gegayuhan bakal dijabe dening Gusti Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iki ngomong sing tetes sing ngene iki, Mas. Kok nganti tatas titis tetes terwaca nggon pangucapmu iki kepiye? Lho, aku wis mondok, Bos. Sak urang ki aku mondok. Mondok teng pundi? Ning pondok Ramadan iki aku iki lho. Kowe ora lho kowe ora ikut lho. Iya ta, ngomong iki sing diarani majnun iki. Lah iki ngono sewu. Sampeyan ki ngono sewu. Riyo-riyo iki tak delok ning mahmu iki jajan ra enek. Lho iya, nggonmu kok iso nganti apa-apa enek? Iku teorine dadi menungso iku kudu teori. Niki lho Mas. teorinya piye? Dadi Jajan ning kula iki mek sak urang tamu jajan tok Pak iki. Kula ki biasane lak ning sak meja. Alah, tak delok iki ning nggon mek rengginan tok. Iya. Nggonmu kok iso rono? Lho iya. Pertengahan puasa keluargaku tak tok nek kabeh. Bocah ngalah berkah. Duit tak jil. Lah hubungannya apa? Selama rong minggu duit tak cetak kelumpul ya tak sugene riyo yo kuwi. Wis jenenge wong mriki yo ngono kuwi kok iso. Bagi tak golek ta. Mula lak niki wujude syukur. Lak masjid lenggah. Nggih. Kalian para-para penggede lenggah. Nggih. Dadi insyaallah anggenipun nyukuri nikmat dalu niki insyaallah yo ngentekke rakat, yo nemu nikmat, yo ado saka laknat, selamat dunya akhirat. Niki Mas. Mula lak mboten kula piyambak krana tatanan panggung panjenengan kok dikolaborasi memang sengaja untuk hiburan masyarakat. Nggih, kula wonten sinten? Mbak Elisa. Bisa. Ati ben ketok cakep, wektune nggih kecakep kepenak. Ini selindro sono. Ning ngomong. Buta-buta galak bisa mangsamu coba. Panas laku Ora gawa payung sandale diseret lama angin metu Surabaya keke panas laku ora gawa payung sandale diseret lama angin metu Surabaya keke OS. Apa? OS piye? Opat langsung suwuk mereka gitu. Gue karo barengi Kita itu lagi iri ya. Metune awak dhewe ora nek mercon. Ora metune Elisa nek mercon. Kamu kaya anu metune bojone tentara Palestina. ya ini kanggo ngurmati iki yo kanggo meramaikan dan memeriahkan. Tapi wong tuku mercon yang sini iki ya termasuk konsep. Apa? Ora migunani. Mercon ora migunani. Bahwa itu juga unsur dari hati untuk berbagi kebahagiaan. Tapi yo ndak bermanfaat. Kok iso ora bermanfaat? Nyatane nek pengen mangan soto, tuku soto dilak piye? Yo dinikmati. Dipangan. Mangan rawon,
tuku rawon Yo dinikmati. Tuku sepeda motor Yo dinikmati. ditumpaki. Tuku mercon disumet kok tinggal ngalih. Tak tukokne ro gendel tunggono ben bledosan cengelmu iki. Lah wong kuwi membahayakan kok. Justru himbauan dari Bapak Kapolsek iki malah mengurangi adanya petasan. Mergo ana sing gawe balon saka cebloke ya ora mesti. Ya ora mesti to, balon iki cebloke ndi sing bayar. Dadi balon iki cebloke ora mesti iki. Oh, lah sing ngomongke komplek lagi. Wah, pikiranmu reget kowe. Wah, bleset iki. Mbak Elisa, selamat malam Mbak Elisa. Ngaturake wilujeng dalu macane Yulimbo. Seduaya masyarakat ingkang sampun rawuh wonten lapangan. masyarakat dulu. Masyarakat. Lah ya basa Jawane apa? Ya masyarakat. Warga. Iki duwe ngene lho, duwe bahasa dhewe. Nek kono kuwi Dwilingga Salinukara ki to, Gus. Dwilingga Salinukara apa ya iya. Dadi punya khas masing-masing ngono lho. Iya. Masyarakat warga. Ingkang sampun malempuk. Malempuk. Lumpuk, melempak. Wonten mriki, Tranjang mriki. Kula ngaturaken selamat riyoyo sugeng riyadi. Sedaya lepet kalepetan. Ingkang kathah. Ya, kok malah sing lihat di kepet nyamuk. Jelaske. Awakmu tombol 500 tak ijone lambene goren lho piye? Potongan kok Apik kuwi Sugeng riading. nyapok ngaturaken sampai sedaya bengok. ngaturaken sedaya kalepatan. Mboten kok kalepetan iki Lepet kalepetan. Lepet kalepatan. Duduk kangepetan. Nuwun pangapunten agunging samudra. Iya. Pangaksami. Lho Mbak Elisa iki kaya nomor gua asli saka Sulawesi wis yo. Ya iki. Oh Sulawesi. Mulane basa Jawa ini tek glepat ngono kuwi. Tapi ya suatu kebanggaan lah bahwasanya warga bekas Sulawesi tapi tetap sinau basa Jawa. Lho nek masyarakat mriki lak pun sami memahami to Mas. Nggih. Ya ini yang dinamakan pemersatu bangsa, Bhinneka Tunggal Ika. Senajan to beda bahasa tapi kan tetap satu jua. Niku keajaibane wayang kuwi arepe tukang beca, arepe bakul cilok, arepe pejabat dhuwur, menteri, bupati, kabeh dadi siji latar belakang apa wae dadi siji ning kene melebur. Kepercayaan apa wae dadi siji melebur. Dok ora. Lah apa ya? Nyapa? Belebur. Melebur. Melebur itu anu itu loh, melebur. Nyapa ora? Melebur. Melebur. Iya. Yang iji. Nah, ngono lho. Nah, kuwi keajaiban. Ini tuh, nek omong ki alon-alon bae, dadi secara konsumsi publiknya ki ben kepenak. Pelan-pelan. Ya iki mau pun kula aturaken nggih. Pangapunten ingkang kathah menawi kata lepat lan ketul-ketul atur. Koma aja, koma. Dah, ilate ceken. Penting iki jaluk ngapura. Aduh, lawayan ora jelas Mas iki. Lah kok Ilate ngepang ya. masalahmu. Lah kemana wong ngene iki mbok dungane tenan manuk kuntul. Susah kali lah. Yo kene. Serongki nek wong nomi wis ndang jaluk ngapura udah selesai gitu lho. Oh ya betul. Nah, yo sing penting iki kupat lepet ora liwat sedaya Andung selamat. Nah, Kupat lepet. Lepet. Kupat Kupat lepet. Kupat lepet. Lepet. Ora liwat. Ora liwat. Andung selamat. Andung selamat. Nah, lho. Oke, Mas. Mangan lak cipok buruk. ora Kasar-kasar ini tuh masih riyoyo. Ayo. Masih maafkan gitu loh. Maafkan batinnya. Sepiro begini nekku muga-muga sampean Kalimatmu nek ngomong sama Elisa iki dalane balen sepiro begini nekku tegese kalumputanku muga-muga sampean kaya anak kula. oh sini ngono. Sing dihadapan ini seorang wanita. Ya. Kok terus nek njaluk ngono kepiye? Kowe kawari.
Jaluk anu Elisa kok kono sik jajal. Elisa, omahku bapake. Aku Amin kok kono sungkem ning wong tuwa. oh aku sungkem. Nah, ngono. Tak warai. Piye dodok itu ya? Carane piye ngono kuwi tak warai. Malah kaya pite apa ngedok gitu. Iki sungkeme wong wedok karo wong lanang. Anak karo bapak. Piye iki tasek Ning kono ae. Oh iya. Lah nek mbok dingkungke mepet rene lah ya sinyalku api-api. Oh iya. Kene ya Pak, aku ki tadi bojomu, aku njaluk ngapura apuranen aku ya Pak. Ini ya Nduk. Sepiro kaluputamu bakal tinampa kalebur ana ing dina riyaya muga-muga sanging bapak mendonga bisa bekal kanggo saklawase leh urip bisa bagya mulya ya Nduk. Nggih matur nuwun ya Pak. Iki lak kepenak to jajal. Ayo kae sing lanang kene. Ngono jajal. Ada apa? Dadi anak kene lho. Sungkem kaya Elisa iki lho kok. Lah. Unggah-unggahmu ki ndi to? Lho kan aku tuwek aku kok. Etok-etok. Kowe iki dodok ning gone sakno. Ngene iki ning gone wong sepuh iki Sepuh. Nah, Nah. dodok. Ngerti ora tatanan pondok iki ngerti ora? Sikilmu ki wae lho. Kowe iki dhewe sikil ki wong rada ndek ngono ya. Lah, kiwane ning buri tengene rada ndek. Lho, dengkul iki kemacet ki lho kok. Kowe iki nyapa to? Dengkulmu ki mbok ketok nyapa? Tak jebul cangkemmu kowe. Ora tau bener lho. Kok alon-alon kok dadak bingung. Lah, ngono. Nah, dodok. Kok dadak ngejak barang. Ya ngene. Ora ngene sih. Ya. Kok ngene kosong iki. Iki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to Pak? Bu. Ibu. Apa? Apa? Ibu. Kok iki dadi wong lanang iki aja kaya ngono to Le, sing jenenge wong lanang iki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan bae. Aku Lah kok kenal kok Tevis R bapakmu. Kowe iki yo ngawur. Kowe iki dadi anak sing apik. Sing apik. Ayo. Dadi anak sing apik. Oke. Anakmu mbok diomongi. piye to Pak? Dina riyaya iki kudune iso ngerti kahanane keluarga. Lah dina ora iso mbok kandhani. Lah aku ki ya wis bola-bali ngandani anakku ki jane iki turun sapa ya wis tak omongi sinau. Ning malah dolan wae, malah balapan motor karo kanca-kancane, judi online. Kuwi kok ngono kuwi anakmu. Romangsamu dina riyaya iki kabeh tangga teparo iso krungaké lah kok kowe gemblereng kowe. Kok kowe gemblereng? Apa ae jaluk sepro kali ibumu? Derek. Romangsamu cilik digedheke gede dipinteke kok ora bekti kan wong tuwa he? Cek derek apa? Dereng piye? Derek ya pangan kula. Kowe jenenge lah. Kok jenenge? Bapak isi. Duwe anak apa iki? Ibumu meteng telung Sangang sasi kok telung sasi kok Pak, sangang sasi 10 dino. Sang tahun 10 dina. Kuwi makan wong tumor kan. Yo gene kowe ora bekti kali ibumu. Seneng. Tak andani yo Le. Aku wis bola-bali ngomongi. Wis tak andani ora dolan bae. Nek diomongi mulih iki kon mulih. Wis kon adus, malah kowe ngopo dolanan? Mabar, heeh. Kowe ngopo? Judi, heeh. Malah balapan. Tak jil. Oh. Aje. Piye? Itu sih, Pak. Kok interupsi piye? Loh, ini mencontohkan Contohkan nang ngamring iki. edukasi kok. Gak. Apa ya? Loh, Aku dadi bapake. lah terus iki mbok dadek apa kuwi? Bojoku lho. Banyu. Lah ibu ayu. Aku bapake iki bojoku kuwi anake iki. Masyaallah. Lah kok aku ganteng bapak elek. Lho iya lho tanggane ganteng-ganteng kok. Wah, iya. Tapi kalau ganteng itu berarti bapak. Bapake iki. Betul lah.
iya wis kabeh. Ibu do burine. Nah. Sing ngadepi Ada bapak. ono bapakmu iki. Pak. Pak Maloyo. Gantine ditolak. Sampai kate apa sampai mau tua Pak. Kok ganti ditolak? Sampai gak mesakno ibu gak duwe duit. Sampai entekno. Sampai gak ngangkat harkat martabate keluarga ya, Pak. Sampai kate dadi apa? Bapakmu. Lho kene gak ngerti yen dadi bapak. Kudu iso nglungguhke, Pak. Aku sebagai anak generasi duwe ibu ditake apa ngono, Bu? Lho, ora mesake. Ibu berapake, Bu? Pipi ente. Pipi ebon. Pipi ebon to, sing dicoba tenan. Gak duwe. Duwe ebon gone. Duwe ebon gone. Duwe ebon gone. Anu gantine. Kok gak enak gitu. Ganti apa nih? Dadi ibu aku, Pak. Ya ora iso. Mana dadi ibu. Bisa. Dadi ibu kok bisa aku. Loh, dadi ibu ya. Bisa dadi apa iki lho? Dadi sembarang. Bisa, ora bisa. Ora apa-apa. Yo. Dek. Apa itu panggonane? Yang delok alamatnya ya di sini nih alamatnya. Ini kan. Yang tertera di alamat sesuai dengan perkreditan. Nah, Gue ini ini. nah, gone Bu sapa iki? Bu Lastri. Bu Lastri. Nomor iki 349996. Iki sore-sore karena ini sudah lunggak lama. Wes bola-bali. Iki kudu Wingi ditagih oleh tek poso wingi. nek nganti gak metu aja. Coba didodok. Gantine. Laluan. Laluan. Sing dodok ki apa ora tangange? Pasti Laluan. Bu Lastri nggih niki. Aku bendang. Endang Sulastri. Aku bendang. Nah, yo Endang Sulastri beda Bendang banget. siswi. Endang siswi iki iya jenenge ning gone KTP iki Sulastri Endang Siswi. Bu Sulastri Endang Siswi, Anda tercatat sudah mendreng nggih kantok, wajan, terus pitik, pirang-pirang kilo. Nah, iki wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki balekke duwite. Wis buka pirang-pirang saksi. Unite ndi? Sampai nggawa motor kredit ora tutup dur mbok gadeke saiki unite ndi? Unite motor iki. Sapa? Sampai motornya bukan di. Motornya bukan di. Montore pun kula paringi anu pacar kula, Mas. Sopo pacar? Lah menika. Baru raya no. Nggih. Tagihan lho. Niki Tagihan. Mbak Lurah. Ini tak gawa iki. Iki tak gawa iki. Tagihan. Ora yanku sing ngendi ayo. Nah, iki kudu tanggung jawab. Ayo, Mbak Lurah. Niki napa pun ngambil atanipun panjenengan, Mbak Lurah. Ayo, duwite iki. Lho. Sa, ben digoleki dhewe murah sing karo ya. Ben digoleki dhewe. Golek murah sing dijajal. Ayo nyebarin aku. Lurah tanjak ndi? Ya aku kula petuk ngawur. Ora iso jare pacarmu aja. Ayo beli. Lurah ndi? Lurah ndi? Enggak adalah pacar kok. Gini ora mbok paneni kan. Yang Jangan piye jajal. awak isik ijo tuh. Mama saya dari nyaluk tapi ibune. Wong olehmu bulet ora karo kamu. Ngene iki pesan bos. Dadi muga-muga sing nyambut gawe ning keluarga, muga-muga nyambut gawe sing apik, mulai sebelum ning keluarga. Dadi anak sing becik, muga-muga wong tua nyenengi anak ya sampe nguciwati wong tuane. Jangan sia-siakan masa suksesmu sebelum masa suramu datang. Nah, ini wajib itu tembak, Mbak Elizabeth tembak. Requestnya pirang-pirang mriko. Saking kru Jaya Dipa Travel Jakarta Ponorogo. Sing kene kula tumpaki niku, Pak. Nggih, nyuwun sesi Demang karo
wonten makhluk nggih kepelek perahu layar saking Mbah Yono Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat nggih lah niku sosideman nanging bawane sing cripta Pak Nur oke tentang PPAP Paguyuban Pedagang Ayam Potong pembinaane Bapak Haji Syakir penasihate Bapak Jayanto nek bojo kula menika termasuk tumut PPAH Mas apa kuwi Paguyuban napa penjual ayam potong. Paguyuban Pedagang Ayam nah Potong nek bojoku Paguyuban penjual ayam urun PPAH sudah turun dirawi Mas Gito Sugiarto Pak dosen UNES dalemipun mriki sawuh sore wis mampir sekali Ayam. ada juga teman kita dari Amerika Serikat putih yang mereka Mr. Son halo good night Mr. Son thank you Mas untuk penghormatan karena ini Kiai Konco Negari ini niku yen pakai beliau dateng ya niku nganu apa gawan sampean to mboten menika mengajar bahasa Inggris di sini ya lho Mas kon latihan bahasa Inggris jangan nganti kalah lu aku biyen murid Mr. Son aku biyen bocah Inggris itu umur 2 tahun wis pinter bahasa Inggris lho tak kene iki wis kebiyen yo kuwi bocah tapi nyuwun berkahipun Pak Nur ingkang rektor dan dulu PPAP Pak Nur menika rektor dan dulu sing dugi teng ngene angkringan kula nggih niki. Nah, berapa ya ini nek sekolah Nur niki? Bogor Yatin Angjihe nggih sami-sami Pak maaf lahir batin sak gru sedaya nggih nggih saged ngrekto dan dulu PPAP nyuwun pangapunten namung bresek-bresek mau nano semangat Pak Nur PPAP Tadi macam Pak. Salah mawon, salah. Singkatane iki Pak ngembang kandang kula nggon gulu otote sak selang-selang kok. Iki manase gak kemuren Pak. Iki betul apa penjata sing iki to? PPAP singkatannya nopo Bapak? Paguyuban pedagang ayam potong. Aku ngerti paguyuban ayam potong karepe ora kok dicekak suarane ora kentekan napas. Menjiwai. Lah iya kuwi. Paguyuban pedagang ayam potong. Usahane wonten pundi, Pak? Ing Jakarta usahane Jakarta usahane buka jam itu Pak. Iya. Buka barang. Lho usahane kono. Nada tomapan ing Jakarta usahane cita-citanipun opo, Pak? Cita-citanya apa? Nun sewu Pak Praduga mengke ladang cerita ron-ron kalih mawon. Langsung mitre siko keju. Manunggal guyub rukun Sing diup-upun sinten Pak? margane Para warga masyarakat Randang menika wonten Jakarta. Para warga Randang
Larase pas mboten gesek. Niki lak yoga to. Pelatih pramuka. Niki riyen tukang rebak. Nggih. Nggih, saniki pun pensiunan dadi baturan manis, Pak. Buat rebape mung rebape. Kalau babi ini ngomong-ngomong sepuh. Derek Pak Sino dawuh niki. Pranyata wis tumata pembangunan lampu listrik masuk desa jalan aspal komplit anyukupi Mas Radang Mas nggih Lurah Bapak Sunyatmo Ibat Mas, ibat. Teh, ngomong ibat. Ibat. Tepuk tangan untuk Pak Nur Sembanggo. Gangsal Pak Nur. Luar Nggih. biasa. Nun pangapunten lho Mas. Nggih. Mboten. Selisih. Pak mboten. Iki mau diciblonke iso dadi gambyong PPKP. Nggih. Nika bawane dandang gula, bablas ladrang kibar, terus napa PPAP. PPAP lah akhirnya metune Satpol PP. Cakep PP. Sampun kaleksanan Nggih. Pak Sakir kalian Pak Mas Jayanto Nggih, nggih. saking Jakarta. Alhamdulillah. Karena penyanyi sampun urun Nggih. tetembangan. Tetembangan PPAP. Nika wonten taliase saking Mas Sigit Arianto, penyanyi stos kita Pak, penyanyi stos kita. Yo apa iso aku galak. Masuk galak pejan apa? Cuma berapa? Wis jele lagi lah. Kudu kuwi ngono lho. Nun sewu nika diasto. Hei. Ini kok ragu kan. Tak kira ditepake kanggo Pak Nur. Pak Nur. Pak Nur nggih, Pak Nur, matur nuwun Pak Nur. Sembanggo. Alhamdulillah. Terus Pak Nur, aku lek Pak Nur iki kelingan anu berobat di Jakarta. Kok iso? Kediri to. Atus Pak Nur. Nggih. Ah, ini kok Pak Nur, ini kok liwate niki nggih. Nah. Ya. Nah,
Panur, lu tahu Panur. Sing tak ngumpul panur lucu kok dibapak polisi kok gede tahanan. Ora yo. Ngono. Bos, kasih untuk kita kayak satu Mbak Elisa. Oh iya, Mbak Elisa. Napa niki, Pak? Ngaku. Sesi depan tadi. Ya. Iya, sesi depan. Wemutan Oh. Lajeng ah. lajeng ibu tidak apa-apa. Luwih becik Untukku jaya Jepang.
iki sing ngancani wong Amerika. Oh, boleh. Ya, Boleh. Koncone panjenenganipun Mas Saiful Bapak. Ya, satu kehormatan bahwasanya Kyai Monco nanging tresno kalian budaya Jawa. Ya, gini ya. Kayak seperti gawe lagu ane, barat ya. Wih, iso lagu barat kok. Loh, Geleng lagu barat digawe sing bro iso. lagu apa? Judulnya apa? Ayo, Mas Uluk. Lu goleki ngono. Yo, nek ora ngerti iki takono aku. Yo, padahal aku tak ambak dalan tau ngarang lagu barat. Nama Judulnya Don't of Sound. Asik. Lho nih. Don't of Sound. Ya. Good night, ladies and gentlemen. This is the song of title Don't of Sound. Okay. This is Mr. Sigit aja. Don't of Sound. Don't of Sound. Niku ora tembang dolanane anak kula to. Niku jenenge dondong apa salah? Ya, dodol apa salah, tubuh cilik-cilik, gendong apa becak, naku dini-dini Pak Ikit contoh pitik. Ayo, Please, Mr. San, Sang, ayo gini. please you'll up, apa bukan sih, up, Kambil. tak, ini salah. Sore-sore pada